guys. Iki aku lagi nesu mergae cekerku digosongno mbek Pak Salsa. Yuk, kita nganu yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi ambek channele Salsa Family Cepu. Ki dino iki aku kudu nesu. Tenan, guys. Soalnya aku mau bayar arisan blonjo meh masak rica-rica diadak teko omah. Digosongno cekerku ambek Pak Salsa mergo tak tinggal mang lali wong enek-enek ning dhuwur kompor. Tenan kudu emosi aku. Iki cekere. Nih. Duduhno ceker sing digosongno yo. Iki. Iki guys. Cekere gosong sampai pereng gitu. Piye? Wong bar tak soneni perkara de lali. Kompor ditinggal sampai lali sampai gosong. Tak jumbo kene aku. Yo, akhire gagal masak ora sida masak. Kayaknya aku gagal ora sida masak ceker mergae cekere gosong. Gagal masak rica-rica koy. Iki aku meh mangan. Gagal masak rica-rica aku meh mangan sego teri. Di teri lekku mau. Ngewangi masak. Aku mau teko-teko langsung emosi bar emosi ngewangi ning lekku ora kober ngeplok. Iki aku lagi ngevlog meh mangan mergo lesu. Sego teri iki sayure. Iki segane. Mbek aku mau goreng tempe lawan tempe. Wis mangan sego teri, sego iwak. Sayur lodeh. Kae wonge abene ning kamar gregeten ae aku. Bar tak ujar-ujar amoh. Nah wis gregeten e, tak tinggal bayar arisan kok digosongno, guys. Enggak pegel yang rasakno. Nganggur kadung dolanan HP ya ngono kuwi. Mbek rokok wis lali. Wis mangan iki. Wis tak ambek ndulang salsa aku. Salsa ya dolan ae sam geget mau. Pramulih neng emperan. Mangan sayur. Kinde seneng nggih lawan upin-upin iki. Wes. Meh mangan meh ndulang salsa ambian. Wes ki aku meh mangan sego teri iki, sayur lodeh mbek ayam. Ambek ndulang salsa mana njobo cahe tak celuk iku. Hei, pake salsa tapi puteng nang jero kamar wong lagi buk arep sutoh. Wis gregeten ae aku. Tak ngajak mangan salsa ae. Gregeten aku. Meh ngos apa? Meh masak ceker saya digosongno nggih nanti saya. Sah. Ayo mam, tak dulang ibu ayo orang mam kok ya. Dulan ana iso tangane lho, tangane lho. Lho, dene konco-konco. Dene bisa tangane ra ontro ayo. Dik kakak yo ayo iso. Yo nang iso sik engko jajane kae, Dik Salsa. Pesen jajan engko dijukuk yo gak apa-apa nang iso sik. Nang iso sik, ayo kene ambek tak dulang ning njaba ae peteng ning jero omah. Yo aku nang iso sik sementing. Iki mangane nang emperan. Udah dolanane Dik Salsa iki. Nggih. Biar krah. Wis iki dolanane. Dolanane iki. Wis ndang juga ambil juga banyu sah. Dulang ibu. Yes.
sayur lodeh, iwak bendok, tempe. Sampai cukup banyu san, naik barisa, nggak minum. Mbak bilang salsa. Mbak bilang salsa, Mbak. Mam TV. Bismillahirrahmanirrahim. Wesa. Neng kakean do suimen lah. Mangan sayur tewel, tewel nom gitu. Sayur tewel dikelo lodeh sedap. Tak kagak. Jadi apa sekarang nak cukup sih? No, pelam, lu pelam, umum. Nak cukup sih dah. Salsa lage untuk jajan kayak lage untuk cukup. Cek suwi ya, karena mam sih. Cek suwi. Antar ini lagi. Terus aku sih seng mam, udah neng tangan. Tapi berewang wis saking emosiku orang ngevlog wis ngevlog iki ae mangan ambek ngomongno cekerku gosong ora sida masak ceker. Ini mangan lesu. Wong lesu ya butuh tenaga untuk mangan. Mangkat iki wis tak ndani. Mas aku ngodok ceker tak tinggal ya. Mah lali. Aku bar konggone kancaku bar blonjo mbek lastri mau mbek terimbil. Teko mah gosong ditinggal wis ana sak jaman. Ya gosong. Jadi gagal masak rica-rica. Entuk sego teri, mesti teri. Oke, ilekku. Sampai satu sampai. Saya mantap enggak sih sama. Ha? Gana mencet suwi. Sak suwi tinggal dari saya mam cek. Yo, si mami ku esok. Entah dulang saya rene ya. Apa? Nak urang tinggal saya mam sik. Lho pinupin seneng am. Paham. Ya tu popo. Kok pinupin aku pengen kok nganu. Anu apa aku jenenge? Picok.
Iki nek wis kadung dolan lali mangan ora dibulang. Lali mangan. Mantep iki. Ya. Lagi iki nek ayo mangane yo. Tur mangan kok kayak enak. Ya tur mangan. Mau dikira-kira mangan. Ya wis. Gak apa-apa. Mangan. Ben warek ben cepet gede pinter yo. Gak enak. Tapi enak kuwi ta. Enak kali ta. Nek pasien enak rasane ta. Genem sak suwi ya, Sa. Angger kaya kan mau ati. Iya, jerene cek suwi. Aku cek sak mene. Mbak sak mene. Kuwi tak minum sik. Sasa lagi emang konco-konco kabeh konco-koncoku kabeh aja lali subscribe dan komen yang channel Salsa Family. Moga-moga konco-konco kabeh sehat walafiat ya saya. Sing urung nyabrep monggo di subscribe channel Salsa Family cepu. Matur suwun ya sa. Ya. Randok. Dipam ibu mandok e. Koe wae, koe mandok. Makae pandosan. Lah mana? Nak. Koe wae lah. Kok koyo wae. Bapak kanca kabeh matur nuwun. Aku liwak yo, Guys. Kanca-kanca kabeh matur suwun sing wis setia ndeloki video-videoku sing urung subscribe monggo di-subscribe ning channele Salsa Family cepu kanca-kanca kabeh. Lho yo ciblok ya rusak lho nduk. Oh rusak. Nanti sendok. Pola ya apa gitu mas. Mangane sendok iki ciblok. Sendok cai. Pokoknya aku ini bohong ini ngomongan apa, nu kadang nek neng ngarep kamera bingung guys. Ya yes, pokoknya intinya ya wis ini ki hari hariku. Ya saya hari ini yo belajar, yo mangan, yo dolanan, yo masak gitu ya saya. Jajanem suwi lah. Kerangan. Ya wes videoku ngene ae ya saya. Sasa mambo wes mentek karek lawe tok. Ya Sasa wes bar mam ya. Iki mau ceritane gagal masak ceker mergae cekere gosongno bapak. Lali bapak mau ora dipateni kompone. Ya. Ya wes aja lali subscribe like dan komen ning channele Sasa Family Cepu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.